Tepuk tangan untuk kekompakan. Iya. Kencang ya. Nubruk rutin nubruk. Selamat malam lagi. Selamat luar biasa malam tepuk lagi. tangan. Mun boten ngongsrong. Boten, Oh, sampun. mangga kan lumayan tadi ketune napasnya manten lan. Nggih niki sudah bernafas lagi. Alhamdulillah. Pokoknya enten jaran sing Pak Kades napa mawon sobi. Kurang satu podang kuning nggih, Pak Kades. Cita dibawani nggih. Malah jenengan bawa ya ben melu ae. Tenang banget. Paruan. Niki mbok menawi Pak Kades kersa tindak panggung lho. Wih, pakai kula mboten wani kula. Pak Kades, kula jenengan baturi Pak Kades. Mboten kersa. Kersa? Nggo Pak Kades. Bawa sing tentang desa kiye, Mbak, biasane. Oke. Pangkur, Bang. Nini nuni Pucung mawon. Kok pangkur to, Pak? Pucung Oh, kuwi. bocungnya bocung ya. Oh, pas mau copat ra mlebu dhek mana Iya. Sekolah be ora. Pucung cendak pucung. Jumat dalu. Jumat dalu jemuah malam. Wayangan resik dusun. Niki acarane Betul. resik dusun to? Nggih, Betul, leres, sami nggih. mawon. Merdi desa, resik desa, padha bae. Bener nggih Betul. acarane? Betul, betul. Ki kosu waria Kayak nyong diundang. iya toh. Sekarep nyapa to Mas? Sekarep bima hanjang kepi. Karo Bima menjadi pelengkap. Iya. Nanu-nanu. Warga pedasong mugia panjang yos. Amin Allahumma. Mugi warga Bedasong panjang yuswa. Amin ya robbal alamin. Rezekine Udang kuning. berkah melimpah. Betul, betul, betul. Udang betul. kuning, monggo. Ya. Bukannya nganggo keyboard coba kayak. Neno neno.
Luar biasa. Mungkin ada lagi lagu apa Mbak Prigel yang belum diaturkan kontraknya berapa lagu kontraknya? Berapa lagu? Kontraknya sudah habis. Oh, tapi tadi ada permintaan bonus. pamer bojo ya Bu. Pamer bojo. Nah ini aku dibaturi sama teman-teman ya Pak ya. Boleh. Nggih. Mesti njaluk Dibantu sama sikus mengetan. Biar sikus mengetan tidak cemburu sosial. Alah, kok iso. Ya Gus. Tapi Prigel Matur nuwun. Prigel kene sidenku kana Aku kono lah, aku kono. ora Prigel pinggir dalan. Loh, Pak Bite. Jenengan iki kaya wani-wani yo ngono lho. Pancen. Kadermu ketone lho. Asline ya. Barang kita temenan ya asline ora wani lah. Nyung togok paling lenceng kayaknya sedunia mung togok nyung wis. Lenceng yang angin. Ya bengkok setitik. Oh iya. Aku tengah. Kada baik. Kada Loh, baik. Nyurat tadi. Melas lah, Mbak. Ngono lho, Ketemu ngono lho. ketemu maning kan bu kapan? Nah. Iya loh, ngene loh. Nah, Ngarepe apa? aja. Pemalu Izin ya? orang bisa mayang. Pating gremut sih. Dengkule maksudnya. Nggih niki lagu bonus kagem Bapak Sukirno nggih Pak Dalang. Oke. Pamer bojo. Oh, pamulutane sinten? Saking sinten wau? Ibu Siwer. Ibu Siwar. Siwer. Siwer. Siwar. Nun? Bu Siwar ya bau Bu. Siwar. Nah. Celukannya Siwer. Nah. Kayak diundangi nang para siban-siban. Siban-siban. Ya, Pindah. sehat selalu ya, Mbak. Pindah. Oh iya sayang, terima kasih I love you. Cantik Wi Mbak apa Mas ngono kira nyeluk. Mbas. Itu mbak. Mbas. Mbak yang pipisnya berdiri. Kok iso? Oh Ya iya. saya pernah lihat. Bloko suto ngono iki. Saya kan juga ngematakan. Itu biasa keradakan di Budinan. Pasukan Telomoyo ngejarang kene. Niku lak senengane Perdi. Oh karo mana tuang Ferry. Senenganmu lho, Fer. Fair ngadep anak kayak Ya lah madhep corona to, Le. Iya. Pak Iwis persis to karo Riri temen. Hati-hati loh, streaming ya pacarnya. Guyon men rame. Yuk. Ora bisa. Kaya ngene rasane
12 bocah gunung wetanan yoi. Wetanan bocah gunung yoi. Lang tak kenal. Karamane Pak Kodirun. Rong dolawe. Contoh ibingane. Nadyan aku bocah gunung. Turun Mbak, buat contoh Mbak. Di bawah nggak apa-apa untuk contoh. Di bawah buat contoh. Nah, dicontoh ibingane. Ora usah kadhe. Ya, kan main ana bingung. Kare begana penandange. Yen to pancen tresno aku anjeni sedang dilakon Dadi lakon. Bagian melu kan. Ganti orang nyumpul. Ayo wong telepon. Aslinya Ganti kepengen banget. Ayo gini. Kepengen melu jadi. Melu Ganti. Ki mumpung anak pelatih ya. Ora. Kapan ketemu nih maning mumpung dilatih nang asli wong Jawa Timur. Mboten, Mbak Kenti pengen jadi instrukture malahan. Oh ya juga. Gini Mbak, Ganti yo. Ayo Mbak. Ayo. Sesekali lah Pak. Ya Ganti. Ayo. Orang Ganti Ayo, karena Mbak. kulon dewek kane karo Wiwin. Wingi wis belajar jaipongan nang sanggar ya. Yo. Lah kan Mbak Kenti guru tari toh. Yo ngene dang ngene, ki bocah-bocah dang ngene. Pokoknya asal Ganti urung ngibing nyung urung bar bubar golek toko. Ayo. Wiki be. Mumpung ana pelatih tari kene kan. Iya. Wiki be. Iya nyiwiti nyong, Bang. Main kowe kayu klinik iki. Karo Wiwin. Ya, yo. Nah, dadi Ngibing instruktur tok. karo Mbak Wiwin iki lho jare. Ngibing tok orang ngibing. Ayo Wiwin karo Ganti. Bareng. Mar Ganti sing ngelatih ya pada gerungkep abot ngarep. Ora disawer koyo. Ya, Mbak Ini Wiwin kan ning main, ngarep Mbak. jane. Sapa? Mbak Kenti lagi. Ya Ganti mbok patok. Mbok pantekan ha. Wayang ya ana butane bareng. Lah sama dipadake buta, Mbak. Samplung. Sia-sia. Makane Mbak Kenti udah deres lho jenengane aja merno-merno. Sia-sia temen toko ya kena. Pancen, Wis kan lah Pak. nyong penggemar baik kan lah toko ketone kayak nu keprimen kok. Ngambok Ganti. Ngambok ya metutung ngene. Yo contoh nih. Apa kowe ra kelingan kalane wong aku ono lan Ora gelem Mas Widi. lelungguhan gegojekan karo aku
tarian dari Jawa Timur. Kompak. Nyong bocah wedok melu nyong. Kate nganggo bingung yen to pancen iso aku pancen sinati Asik. Sekar Bima selalu ada reaksi untuk dibilang campur sari. Dan nyamleng pokoknya. Yeyo, yeyo. La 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 la. Langsung tibakna lagu Halilintar. Terima kasih untuk semuanya. Matur nuwun Mbak Prigel, semoga selalu sehat. Amin.